Wah iya, cocok yen ngono. Coba diwiwiti saka Mbak Elisa luwih dhisik. Ya. Dikurmati cok mawi tembang lawas gethuk. Ya. Support untuk Elisa Orcarus Alaso. Coba kaya apa? Yuk, Mas Nova, tarik. Yuk. Elisa Orcarus Alaso. Bukan kaleng-kaleng. Penonton, tepuk tangan yang meriah untuk Elisa Orcarus Alaso hadir bersama kita. Kok aku kaya binatang sirkus toh? Kok kaya binatang sirkus? Kok iso sirkus? Ini adalah penghormatan. Para penonton, ya berikan tepuk tangan yang meriah untuk kaya gajah lagi munggah apa ngono, apa munyok lagi ngopo ngono loh. Yang biasa aja gitu, biasa. Rumah samu sampean munyuk. Lek pancen sampe munyuk wedok aku lanange we. Aku. Ya luar biasa, matur sembah nuwun sampun dipun timbali wonten Ngadirojo, Ngadirejo ya. Oh bukan Rojo, Rejo. Rejo Kecamatan Wono Asri. Wono Asri Ngadirejo, Balong Kore wonten dalemipun Bapak Darno. Bapak Darno ora Bapak Durno, ngawur. Darno, D-A-R-N-O, Darno. Nah. Nggih. Terus lan kula nderek mangayu bagyo Bapak Darno. Anggenipun sampun bolo krama kagen. Putranipun inggih menika Mas Dika kalian Mbak Sinten wau namine? Risti, Mas Dika kalian Mbak Risti sampun kalih taun kepengker. Kalih taun utawa setunggal taun kepengker ora kepengker. Kalih nak wau kula sampun bicara-bicara. Waduh, ayo. Kalian Ibu Darno ngaten kula tanglet Bu Darno napa sampun pulokromo sampun dangu putranipun inggih Mbah sampun kalih taun kepengker ngaten kalih taun pacahya lajeng sakmenika putrane inggih sampun napa niku apa itu lahir itu apa sih? Sudah umur 14 bulan. Nggih, lahir niku basa Jawane napa to? Bayek. Babaran, suwile babaran pun kawan bela sasi kepengker. Nah, kula nderek seneng, nderek remen, nderek mangayu bagya pokoke anggenipun polokrama saged awet, dangu
saged langgeng anggenipun bebrayan. Nggih. Lan putranipun saged migunani tumrap nusa lan bangsa. Lan la saged ndamel bangga tiyang sepuhipun. Bangga ki apa? Apa ya? Bangga ya apa ya basa Jawa? Bongbong. Bombong. Bongbong tiyang sepuhipun Bapak Darno kalian Bapak Darno wis engko iso sukses ing ngajeng tembenipun. Nggih. Karang dasaripun Bu Darno menika pendidik. Guru, nggih. Kula tangleti. Guru napa, Bu? Basa Indonesia napa Inggris? Dua-duanya, wah bilingual bahasa. Wah, Guru iya. SMP, guru bahasa Indonesia lan guru basa Inggris. Ngerti ngono aku les Bu kalian jenengan. Monggo Bu Darto saged ninggah kula ajeng boten. Oh nggih, kula ajeng ngeraketaken pasederekan rencananipun. Terus to sing kakung Pak Darno ki mbiyen ngasta ana PU, Bu Darno Nggih. dados guru, putrane ya ning PU, mantune ning PU, ning omah sik dodolan gedang. Walah tenan. Niku. Iki lho Jiro Lui didol lho iki. Saniki gedangnya punya sendiri, Bu. Wah, gede-gede gedangnya ya. Gede-gede. Gede-gede gede-gede. Ageng gedangipun. Wah, menika berarti nggih Ibu niku selain pendidik, nggih bisa apa gemi anggenipun nglumpukaken apa? Harto. Nglumpukaken arto menika saged mbiayai menika anak putu bisa sukses semua. Wis doane ngaten mawon. Menika kathah pendidik-pendidik yang datang juga Pak Cahyo. Matur sembah nuwun rawuhipun. Dua-duanya putra dari Pak Darno sedaya sampun palakrama. Nggih. Jenengan aku arep takon, sampeyan rabine kapan? Kula. Tolong jangan tanyain soal rabi ya. Kenapa? Karena rabi itu hal yang pribadi dan sensitif. Gue bukannya aku nggak laku-laku gitu enggak. Bukan soal aku nggak laku-laku itu enggak. Aku khawatir no Mbak Elisa. Apa? Khawatir rabi-rabi aja ngenteni aku aja lho ya. Ya mau masa aku sing nomor loro lah Pak. Ora, Wong ya. ponek kula kalian Pak Cahyo dados sik nomor kali. Ampun nggih, aja Pak yo tak goleki sing bener-bener setia. Loh, aku setia. Aku Tresno setia. tenan. Tresno air aku yo batin. Iso nganu nguripi. Wah, nguripi aku dalang kok. Ayo. Piye, golek sing piye neh? Ayo komplit. Lucu. Lucu darder ket sore ngono kaya. Ayo. Apa meneh ya? Terampil. Trampil no aku, sawangen ora trampil piye to. Hei, lho trampil. Ayo. Ora gampang kesel. Oh, aku semangat telung bengi saya geni aku malahan ora nggih. Apa meneh ya? Ngayomi. Ngayomi malah sak rombongan tak ayomi kabeh. Ngayani. Ngayani sindir-sindir untuk gaji lantaran saka aku nyuwun Pak Darno lho. Kok komplit ya? Apa Apa komplit? sing durung ana? Masak iso ra? Masak. Kowe iki piye to wong lanang kon masake piye? Loh, dalam rumah tangga itu nggak harus yang cewek ning dapur apa ning kasur. Kabeh ki kudu seimbang gitu kayak nek ngerti-ngerti sing wedok pas loro ya engko gentenan tak masakke apa Bu. Wah, enak bos senenge nek dadi bojone. Ya tulung ya Pak gawekno sego goreng, ndoke matane loro. Malah aku megal lek karo kowe matak-matakne bojo ngono iki. Kan itu Malah request medeni, spesial ngono lho karetku no. Nggih. Mbok menawa ini agamane sami kalian jenengan meneh Pak Darno. Nggih. Menapa nggih? Oh, Pak nggih. Lusius. Ayo. Nggih, kula nderek memuji. Kira-kira doa yang terbaik menurut jenengan, ayo pripun niku mempelai berdua. Loh, yang jelas itu kalau untuk mempelai itu kalau sudah disatukan oleh Tuhan itu nggak boleh dipisahkan oleh manusia. Ya, kuwi satu untuk selamanya. Kuwi sing kudu dieling-eling. Ojo mendua, ojo nambahi, ojo dicerai-beraikan. Ngono. Kuwi Aku carane. ora nambahi aku iki, gur Lah? mengembangkan aku ki. Mengembangkan usaha. Jenderek ngaturaken panglipun. Nggih, wau enten sing Katur ngersakaken sedanten. anu Mbak, podang Napa? kuning Mbak. Ayo, niku sing Podang jenengan kuning, maca mawon nggih. podang kuning sing Oh, dikersake. nggih, siap. Coba Niki kaya nggih apa? wonten saking sinten? Pak Pagi. Pundi? Pak Pagi remek. Leres Pak. Pak Pagi nggih.
Nggih. Ngesake napa? Podang kuning. Udang kuning. Oh nggih, coba. Sampun menika wonten saweranipun setunggal atus cocok. Yen sampean karo Mbak Tatin iki dadi bintang tamu pas. Sampean ki ratune podang kuning, Mbak Tatin iki lara kuning. Lah ya kuwi pas kuwi ngono kuwi. Wah, mripate plerok. Plerok. Upama Mbak Tatin dadi guru iki wangune guru apa ya? Hah? Guru olahraga, bener Pak. Itu guru yang baik nek dadi guru olahraga. Pamane engko nek murid-muride wayahe jam 6:30 kudu lari muter lapangan ping 3. Bu, aku kesel ya, aku tak jajan ya. Ya kan oleh jajano. Ah, wis jenise nek Mbak Tatin mesti baik kuwi. Baik apa kaya ngono kuwi ya. Dadi ora susut malah saya nambah ya. Heeh. Podang kuning Mbak Lisa ya. Iki tombo kangen suwi ora petuk karo jenengan Jian. Nggih, Pak. Kanca-kanca Madang Karawi Mas Haji masih takon ae ora. Kapan Mbak Lisa? Kapan Mbak Lisa? Mas Haji. Iya. Nika saged kepanggih benjang nggih kepanggih wonten Jakarta. Oktober kalih panjenengan. Alhamdulillah. Nggih, terima kasih Mbak Elisa. Nggih. Monggo dipun bawani coba kaya apa? Podang kuninge. Nadyan wujud temong baksi alus manis nengsem make nano wasawengkan kungla goleki si podang jenar iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo Oke, wilujeng sekolah sekena kita mbok kangen suarane Mbak Elisa. Wah, temenanan. Ya Mbak, dibacutke langsung ndandutke mawon. Monggo Mas Noval. Yuk. Oh
kalian keluarga. Damai, sejahtera, barokah. Berarti samir ke aja kara baca toke. Ibu-ibu nyuwun tepuk tangan untuk Elisa Orcaros Alaso. Matur nuwun, sembah nuwun. Wis pancen ya suarane apik, piyayine ayu, pinter, cerdas. Ayo sekolah ya dhuwur, wah tenan. Yo, saiki genti nanjake bintang tamu sing awake kaya kowe, Mbok. Ayo. Ayo ndang diglundungne rene drime yo. Ayo. Ayo. Aku nggumun sinden liyane iki do sumeh-sumeh lho. Liyane mesem guyu sawangen. Lambene nyuwongot nganti kena nyantolne kethu kaya. Mau ditimbali rene kon nglipur parane dhek ulate elik. Ayo. Wis ben, ayo. Ya dikurmati, ya dikurmati. La ilaha illallah. Ora tin, ayo. Coba kaya apa Mbak Tatin Lestari Handayani Titot. Wah ya, coba teko Sentolo iki. Nganggo apa? Ayo. Hormati coba kaya apa warung pojok. Yo, ngormati Mbak Tatin Lestari Handayani. Yo. Oh. Awakmu ya ora nyawang mau Elisa lho. Kebak tata krama sopan santun. Sinden disalami kabeh, dalange disalami. Lah kowe ora nyalami aku maksudmu piye ngono kuwi? Sapa wangi Elisa wis dicantik-cantikke. Gandeng aku sing maju kok drem digundhong iki maksudnya piye? Lah awakmu lemu apa ora? Ya lemu Mas, ya lemu rek ya ora ngemuni drem. Lah apa? Nangka blonyo. Nangka blonyo mengarep kok.
Apa ke? Biasane kan nongko kuwi enak legi manis. Lah ya sik madhep ora ono guyu sik, mesem. Nek karo masyarakat ten mriki ra apa-apa guyang-guyu lah aku nek karo dalange yo ket mau nganu aku terus kok ya. Lho, sampean iki iso teko kene ditimbali. Kok sik to? Ditimbali karo Pak Darno. Iki uratku kenek ketok iki. Ditimbali karo Pak Darno, kuwi mergo lantarane aku. Lah upamane Pak Darno anu bintang tamune sinten napa Elisa Mas Ayo. Mboten sah. Mboten sah Elisa, mboten sah Tatin golek bintang tamu liyane. Sampeyan lek ora sida entuk rejeki nang kene to. Lah kudune matur nuwun karo aku. Lah nggih kula matur nuwun Pak Yoyo. Lha sing apik ngene. Matur nuwun Pak Dalang nggih, ngono kuwi. Lek ngene ngece. Tergantung kok ya. Jenengan ket mau ngelek-elek aku terus lho. Aku dandan ngene iki 2 jam kok nek tekan kene kok doneke tong. Doneke limbuk apa meneh mau? Kowe ora ngerti. Nek iki ratune podang kuning nek aku lara kuning bareng mau. Lah kowe lara kuning apa ora? Ora. Lah ora ya aja nesu, nyatane ora kok ya ngono kuwi. Mula wonge aja gampang tersinggung. Lek gampang nesu kaya ngene nuwun sewu. Elisa ya awet enom kaya ngono, sik cantik kaya ngono. Sampeyane susu saya tuwek lek nesu terus ngono kuwi. Kula kandhani nggih Mas Dalang yang terhormat. Nah iya, hormat. Maksudnya kula niku tergantung mungsuhe. Nek mungsuhe iki apik, aku ya apik. Ngono ya? Aduh Tatin, ya ampun. Sugeng rawuh wonten ing Adireja mriki Mbak Tatin nggih. Pripun kabare ya ampun. Sakniki kok awake ya ampun, luar biasa. Jan kaya bulus. Aku tiwas guyang-guyu lho Mas. Bulus ki apa kleru? Bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah ya lek kowe ndang bulus apa kleru ngono kuwi? Lah ya Bu Tatin apa Bu Tulus ora bulus. Kok seta kuwi aja kae lho jenenge ki jenenge Bu Kesi ya. Ki lak bojone Pak Cahya. Berarti kan ki bojone Bu Cahya utawa Bu ya ngono kuwi wis kenek. Ngono kuwi. Ora perlu sampean memprotes seperti itu. Bu Kesi jenengan donekke buaya lho. Buaya. Kupingmu bosok kuwi ora. Buaya buaya ora. Lah mau ketek kuwi. Lah ya nek tak ya sing penak aku kan. Lah kene salim kene. Ora suwi ra petuk bareng salaman. Kene coba kaya apa Cahayu. Ayo. Ayu banget kowe disawang kok sedotan. Ayo ngene. Sedotan kuwi sing ana cendole to, dadi genah bruwet. Kene salim kene. Lah sampean umure kok sepiro. Cantik. Munggah ora? Munggah rene no. Biasane lek ya munggah dhewe to kowe. Ha kene Cahayu nggih. Pripun kabare sehat nggih? Alah tangane kasare aja. Lah nyekeli wayang bendina karo cempala ora kon kasar piye ora nggih. Ngene ya lumayan rada alus sithik. Ya halus, lumayan lho wong lanang kaya ngene iki. Lumayan apane? Garis iki cetha iki lho. Garise piye? Garis iki tegak lurus menuju surga ngono kuwi. Amin. Amin. Silak kesusu po? Lambemu tak wetak pisan iki ora. Lah kok menuju surga maksudnya? Sok kabeh kan ya kabeh nglakoni kaya ngono kuwi. Kowe pengen ning neraka dhewe kowe. Ya ora. Lah iya yen ora ya ngono sing apik. Nek karo nang umpama aja ngendake gede rasah wae rasah. Heeh. Kuwi lho delon Mbak Elisa ngagem bayake lak padha karo sampean, jarike lak padha. Ketok singset langsing, indah memuai. Kuwi sampean ngangge bayak aku syuting pecuwotot kabeh piye ta? Tak andeni ya Mas. Jenenge menungsa urip nang alam donya kuwi ana sing cilik, ana sing gedhe. Betul. Lah kuwi iki ana wong sing seneng sing cilik, ya ana wong sing seneng sing gedhe. Nggih ta Pak Bu? Oh, direk. Lah kae muni nggih mergo kok pentelengi wedi kabeh kok asine ora ngono. Lah kon milih sing langsing ngono kuwi. Ya ora mesti jenenge wong seneng ki relatif. Relatif piye? Kaya jenengan barang kuwi nek dole mungal ngene Pak Yoyok kuwi ganteng, Pak Yoyok kuwi manis. Ning bagiku ya biasa aja. Ya mergo atimu wis serik karo aku kok asine. Jajal komoke tak lem terus lek ngelokne aku ganteng asline. Ayo. Oh to. Ganteng nek saka kene. Oh, terus? Nek tak cedhaki Ngopo? kaya apa ya kuwi kuning-kuning ki. Kaya napa, Pak? Kowe aku madake dalang jumbleng apa piye arepe? Ora lah, jenengan kan ora. ngagem kuning, piyantune nggih kuning dadi kuning padha dene kuning ngono lho, kok le. Ah iya. Kok mau arep ngepruk wae niki. Kok mau
Lah Bu, isine karimu niki suwe. benjang malih nek nanggap dalange mboten sah niki nggih. Ora iso kabeh sing penting dalange luwih dhisik bintang tamu iki keri iso aja iki karepmu piye ora. Salahe Ngono kudune tamongi bintang tamu kudune Pak Darno, Ibu, matur nuwun sampun ngundang Ki Cahya Kuntadi satemah kula saged katut sowan wonten ing mriki. Kudune rak ngono Ya ora, Pak Darno kuwi mergo pengen ngundang aku karo Elisa terus lagi golek dalang. Oh iya bener Tin, aku mau diweling karo Pak Darno ya An. Apa? Mangke menawi Mbak Tatin pun rawuh tulung nggih bar wayangan mboten sah kondur teng Kulon Progo teng Yogya mriko ngono. Sampeyan kon keri kene sesuk. Lah ngapa? Arep nggih seret-seretan putune lho. Oh, ora ngelingi dalange wis duwe bojo. Kempet. Aku kok antem ya langsung semaput lengene gedine semono. Ayo. Ya ora nek semangat. Ndongakne sik Mbak Tatin, ayo. Kagem sinten? Ya mantene. Oh, kagem temanten, nggih. Iya. Pokoke kagem temanten kekalih. Sopo asmane? Ayo. Mas Jika. Heeh. Karo Mbak Risti. Heeh. Apal padake. Pak asmane sapa? Pak Darno. Buke sapa asmane? Bu Darno. Ngawur, iya pancen statusnya ngono. Lah, namanya siapa? Lah Ngono mau lho. Pak Yoyo ya Bu Yoyo. Oh. Ya ora ngono iki lho. Tak terangne iki lho. Ibu sapa? Susilo Wati. Nah, Susilowati, Nggih. SPD. SPD. Dungane piye? Jenengan apal wong maca kok ya. Lho nyapa wong maca sing diwaca akeh didurusi akeh kok. Lek sir maca ya maca lho awakmu. Biasane ngono ya kok sambil maca koran nek ayo ndang ngono. Ndang. Maca koran pun ndelok TV. Piye dungane piye Mbak Tatin? Nggih, kagem temanten kekalih. Pokoke aja sepisan-pisan ngomong pegat nggih. Pokoke rukun sampai maut memisahkan. Amin. Ora kakek ninen-ninen dileleh kakek ninen-ninen nek wis tuwa pegatan kan ya ora entuk. Iya. Dadi sampai maut memisahkan. Betul, betul. Kagem luar keluarga biasa. besar Pak Darno mugi tansah pinaringan sehat, Amin. lancar rezekine, mugi tansah ayem tentrem nggih Pak Bu. Nggih, Ki Ngejang saged wayangan malih, dalangnya gantos nggih. Lambene elek tenan iki nganyele iki ora ya. Kene nek dipales ngono genti wae arep nesu. Kak ora nesu ora apa-apa, gantos ya ora apa-apa. Ayo. Dalange dudu aku bintang tamune ya dudu awakmu. Dadi padha mrongose. Oh nek udu aku tak dongake udan terus. Apa kowe pawang udan kok ndongakne elek? Ayo. Ya mbok menawa. Wis tak aturi prisa Mbak Tatin. Napa? Ini panjenenganipun Pak Hari Wuryanto wis kepareng rawuh. Nah, Oh, nggih. ini juga saudara akrab sekali dengan Bapak Darno Nggih. yang insya Allah akan mampu membawa Kabupaten Madiun semakin indah dan juga harmonis. Nggih, luar biasa. Aturana rawuh rene. Ayo, coba kaya apa? Nembang karo sampean. Apa? Pak Hariwur, Kon piye? diaturi munggah panggung. Oh nggih. Monggo Pak, Pak Hari. Oh nggih. Monggo monggo Pak Hari. Monggo mriki kula entosi. Masyarakat pun ngenteni Pak Hariwur surat mriki Pak. Mriki Pak, nggih, nggih. Nggih Pak, nggih. Atos-atos salaman kali beruang, Pak, nggih jenengan nggih. Sugih dhuwit tegese lho, Tin. Ayo nggih, nggih. Ra, aku ngerti beruang mesti ya beruang kewan. Nggih. Bu Hariwur, bekti kula sehat selalu, amanah. Amin. Nggih, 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 nggih. Monggo menika wontenipun nggih namung niku, Pak, sindene nggih. Nggih. Mboten napa-napa niki pun disuntik kok, Pak. Dadi aman. Panjenengan nek ora ngerti Mbak Tatin aja sembrono. Pripun? Beliau Pak Hariwur adalah Bupati Kabupaten Madiun insyaallah. Ngoten Oh, niku. nggih. Amin. Nggih. Monggo, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu wabil khusus panjenenganipun Pak Darno ingkang kagungan kersa mugi-mugi anggenipun kagungan kersa tansah rahayu wilujeng kalih ing sambikala. Amin. Yes. Temantenipun tetep buyut rukun sakinah mawaddah warahmah.
Amin. Alhamdulillah sampun dipun paringi momongan. Leres Bapak. Nggih. Alhamdulillah. Niki namung derek mangayu bagya. Mugi-mugi masyarakat khususipun Ngadirejo tetep guyub rukun ngeten nggih. Amin. Niki amargi kersanipun napa niku Nggih. ayem tentrem emut masa perjuangan ngendikanipun Mas Yoyo. Leres, kelingan dek zaman berjuang. Caping gunung Mbak Tatin, nggih. Oh, nggih. Menika sing nembang panjenengan, Pak? Nggih, Bu Tatin. Bu Tatin jenengan kok malah arep merintah wong piye to Tin? Aku ki takon. Ora nggih. Angel men. Sing ati-ati cedhak karo pejabat barang kok ya. Aman nggih, Pak nggih. Aman. Jenengan tak nggih mboten napa-napa ta kula cedhaki ngenten. Mboten. Mboten. Kok gumujeng ta, Pak? Lah terus pripun mosok nesu? Mboten sandredeg to. Biasa mawon. Alhamdulillah. Ora ngerti to. niki, nggih. Pak Hariwur ki PSHT lho. Tak silat. Boleh aneh-aneh di T kok ayo. Di apa? Di T. Lah ra apa-apa kan jenengku Tatin. Wah. Sama-sama Oh, ya. T jadi Titat jodoh. ya, titat ya. Bener kowe. Awakmu le cedhak karo Piai Kakung tur sugih kok malah cerdas men Tin. Hah? Ya, Cerdas. kandhane aku delok-delok mung suwe kok ya. Ya sampean sing bawa pangkur sik. Oh nggih. Kula Pak sing Nggih. bawa. Monggo. Kok kaya gila to Pak? Kok nek mati gur setitik mlerok tok. Ya Tin. Saiki kok ana laler nanti to iki. Mula kowe adusa ora. Sinden ra tau adus ora. Saing dene iki lalere kok ya. Aku kan manis dadi dikroyok laler. Ah iya, kencing manis. Wah, pancene dalang. Ya Tin. Iya, oh ya yo ya yo. Sarep mangapi lho. Sawane aku. Kok malah guyu? Lah ya, ora. Sinden kok mangap lah. Loh, nek arep nembang mengutarakan tembang rak ya mangan. Pas mau lek nek laler to. Hah? Kowe mangap nyemplung akhire ayo. Untung. Panjenengan niku HP-ne kok muni, Pak. Kula wonten mriki kok, Pak, mboten sami mirsani HP, nggih. Langsung mawon iki. Oh nggih, nggih. Pun desake mawon iki. Ayo Tin, janane tak kuwetak tenan kowe. Ora lah nganu Pak anu iki lihat YouTube panjenengan. Oh, iya. Iki kan disiarke wonten streaming to. Heeh. Nggih, mriksani wonten HP lah wong wonten ngarepe enten wis ceromakno ngenten kok. Pak. Ngapunten Pak, ampun cedak-cedak wae apa dirubung laler niku. Ya Kok, Tin. kok aku mau pas dhewe iki jane ora dirubung laler lho. Ayo. Ya. Saben bengi nyawang konang Jengleng mboten, Pak? Sekecane dipun jenggleng nih mawon. Oh, Ae. nggih. Nggih. Tujune kok Tatin ngelekke lho nggih. Ya kula jembleng bar niki, Pak. Yen memajang among karo janar kuning. Pripun Pak jenglengane? Luar biasa. Luar biasa. Nggih, biasanipun nek ten Jogja niku nek jengleng sepisan pira ngaten lho. Mbak Tatin ini ora ngerti, piyayi iki main dit ning wayang. Wingi PSHT ya kepareng-pareng dawuh aku. Sok tanggal 20 ulang tahun Arta Kencana ki ya wayangan ning lapangan Wonasri. Yo kaya ngono kuwi. Anu dalange jenengan. Yo jelas Bintang ora. tamune sapa? Bintang tamune sesuk kuwi Mas Kritik karo Kluthuk. Kula selo lho, Pak. Nggih. Nggih. Nggih, Pak. Siap. Pak Hari ampun ajre lho Pak, negur kaya ngono ae wedi lho. Ayo. Anggipun santai mawon dianggep kaya nek anu napa nek kono ya suami istri napa pripun? Weh.
Asli di panggung nang panggung ngono lho, ora tenanan. Ya bacot natin. Nggih. Kembang wae watan guna Pokoke lek Tatin iki ketanggor piyayi kaya Pak Hariwur ngono iki dheke mati kutu. Iya. Kyayine mendel ora kakean guneman mung apa butuhe ning walaupun tidak banyak janji sudah terbukti ngayomi marang warga masyarakat Kabupaten Madiun lho. Alhamdulillah. dipun sayangi, dipun tresnani kalian masyarakat. Alhamdulillah. Nggih. Panjenengan kersa nembang Pak Nyekar. Nggih no. Nggih, niki wau nggih tumut kadose nggih. Nggih, monggo. monggo. Panjenengan anu rumiyin. Oh nggih, anu bareng-bareng Pak. Nggih. Tindingane Mas. Pasitan. Asmeten niku Pak, nggih. Pacitan serui jenang Aku sing benake nggih. Sing atase Bapak calon bupati kok wedine karo Tatin. Biasanya nembang jenengan sae lho Pak. Biasanya apik enek Tatin kok dan Ketoke terlalu cedak. Kula tak ten mriki Pak, panjenengan mriku dadine mengke men mboten grogi ngeten nggih. pripun niki Bapak? anu Nggih. mriki ne horeg niku bingung Lho gedine semene kok pancen wah ngenyek awakmu Din. mboten kula niki lho Pripun nggih. Pak? kula niki keberatan niki Oh, Oh, kula kok udu aku. Nah, dalange iki arep mancing-mancing. Panas udan ngoten Pak Hariwur. Panas panas udan Ayo Tatin parikan Tin. Ayo. Nyanyo nyanyo. Buat siapa dulu? Bebas. Bebas. Oh, nggih. Sopo sing lemu? Ana ula. iya Apa sing dawa? Cendak buntute. Heeh. Mugi keluarga Pak Darno sehat-sehat awake. Allahumma amin. Menyang sumur. Areng lalu kok. Kosek to lampimu. Menyang kok sumur iki areng apa? Menyang sumur ana wong manis bersama Pak Hariwur Madiun harmonis. Biasa. Nggih, bismillah nggih Pak nggih. Panas udan Panas udan aling-aling caping nadyan nadyan wadon sarata swara suling nyetan bali ulung masuk langgang caping gunung sesarengan kalian Bapak Hariwur.
zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang yen mendung tak silihi sampai gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo padha lara para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Hari Wuryanto luar biasa Kyai budaya ngayomi seni lan warga masyarakat nggih niki nuwun lagu wajib masyarakat Madiun ngendikane panas panas mlaku oh nggih malih mboten napa-napa nggih Meleh nggih. Panas mlaku ora gawa payung sandale diseret ramane mangkok Surabaya geger musim nang Madiun Ciami janji rukun tetap harmoni Madiun Ciamis yuk panas laku orang gawa payung sandale diseret lamaane mentok Surabaya geger ngungsi nang Madiun Ciamis janji rukun tetep harmoni matur suwun Pak saya mugi-mugi anggenipun kagungan kersa Pak Darno tansah rahayu wilujeng kalih ing sambikala matur suwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak Hariwur katresnanipun dumateng Pak Darno lan ugi sedaya warga masyarakat sumrambahipun Menika napa, kanca-kanca. Pak? Alah mendadak repot-repot, Pak. Matur nuwun. Modele lho entuk dhuwit kemenyek. Lah ya kabeh diparingi aku ya alhamdulillah. Mbak Lisa berdiri ngancani Mbak Tatin. Ayo. Nggih. Wah, coba kaya apa? Wah. Luar biasa. Ki, dulurmu lan wedok iso kaya ngono iki piye lek entuk dhuwit.
Wis biasa Wes iki. biasa, udah biasa. Ini kan yang dibagi satu-satu. Sing ora dibagi siji-siji wes biasane wes diincer. Ya kan biasa ngono kuwi. Iya. Ket jaman Pak Eno. Jan gemi kok. Neng iki ya biasane ya tetep jaluk neng anu wakil aku ngono lho. Jane ya didum ya. Didom. Ayo ngaku ora. Ya didom ning carane perbandingane cara 100 sih kowe sing 7 aku sing 3. Lah aku sing jaluk kok. Lah. Bareng ngomong ngono Aku malah piau. mekrok to malian. Bareng ngomongnya duwe mekrok deh lah. Ya ngono kuwi. Oh ya aku ya ngerti kowe mbiyen ngajari aku piye srepek playon ngono ning jajarku dadi ya ora apa-apa kowe sing akeh ora apa-apa masalah. Ya ngono kuwi jenenge kanca iki. Pasok aku pasok. Nang saiki Mbak Elisa Dek ya sugih to akhire. Sapa? Sugih apa ora? Sinten kula? Kuwi lho, Mbak Tatin. Mbak Tatin. Oh, tukang ngemploki saweran ngene lho. Ya sugih Kok kok. ngemploki? Maksudnya piye ngemploki? Ora paribasan lagi mau Elisa sing ngomong kok. Kowe menteleng karo aku nyapa? Lah kok- Elisa ki omong ki untuk 3, kowe untuk 7 kaya ngono kuwi lho. Hmm. Berarti ngemplok nek kanca-kancamu kuwi berarti ngono kuwi. Ya ora, jenise ngono kuwi mbiyen. Nek Iya. sapa sing maju kuwi jatahe sing luwih akeh. Nah, itu sakjane adil itu tidak berarti sama. Rungokna. Orang berarti seket-seket. Rungokke. Makanya sing maju sing nyambut gawe Mbak Tatin ya aku sadar diri kowe sing 7 aku sing 3, Mbak. Ngono. Rungokna. Oh, beda karo Madangkara lek ngono kuwi. Apa? Madangkara pamane Umi maju ya. Heeh. Entuk kaya ngono kuwi. Ora mung didum karo ibu-ibu waranggono. Pengrawit kabeh didumi, peniti didumi, Komplit ya, tukang son didumi. Streaming tanpa adanya YouTube nggak mungkin seorang Tatin bisa kondang sampai Madiun ngene iki. Oh, lho, Mbak. Kuwi kapan toh? Kapan? Tiap hari ngono kuwi. Sapa sindian Madangkara? Madangkara. Anak aku tuh sindian Madangkara kok. Ya nekat teman. Angel iki. Lah piye? Pendiriannya tetek-tetek Mbak Tatin ya ngono. Wis terkenal. Lah ngono saiki nembang cah loro ayo. Nembang napa? Mau tembang-tembang lawas saiki sing ala sekarang men dicintai oleh anak-anak muda sekarang lan mempelai berdua supaya bisa lestari. Wih, lestari siap. Monggo para kadang-kadang Madangkara katur sedaya para lenggah tembang lestari. Ugi kang pareng monitor lumantar streaming Kunta di channel sugeng laras sedaya kemawon. Nggih. Mbak Tatin melawan Mbak Elisa. Yuk, dados. Hey. Hey. Luar biasa. Terima kasih Mbak Elisa, Mbak Tatin. Luar biasa, elok temenanan. Pokoke cucuk Bapak Darno anggene kagungan kersa dirawuhi piyai semene akeh sanak kadang pawong mitra klebetipun pangestuni dening Bapak Hari Wuryanto. Ha iya kaya ngono ya, Mak. Kalunduk wadyabala katon sinawang lamun tok anglir mendung bakal budalan. Wah iya. Kula Kang Mangkuna wae dhewe leren luwih dhisik engko bacutne nggon gara-gara sing luwih hot. Kaya mengkono kuwi uga nampilake sinden-sinden Madangkara urung jangkep. Wah iya, kaya ngono.